Kautamaning elik-elik panglimbang-limang menit dina Rebu Legi tanggal 12 Agustus taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 18 ayat 15 tekan ayat 20. Minangka titah asipat sosial, manungsa sinampiran kewajiban ngelingake liyan alias elik-elik. Kang dielikake mesti wae ngenani tumindak-tumindak kang ora prayoga ing nggon rak angger lan paugeran. Landhesan pamikirane yaiku menawa saben wong utawa saben paguyuban wong kaiket bareng-bareng dening sawijining pakon tartamtu kanggo kabecikan lan karaharjaning pepodo. Sacara moral, manungsa kaiket tindak peduli nang si pepodo. Perkaran yaiku pranyata ora saben wong bisa elik-elik kanthi becik, lan pancen ora saben wong gelem dielikake. Gusti Yesus sing waosan dina iki medharake rerangken lan tataran tata cara kepriye para penderek dalem Gusti padha elik-elik. Elik-elik bisa katindakake sacara pribadi, ananging menawa sacara pribadi ora mempan, perlu ngajak, nglibatake utawa gandeng wong liya jroning geguyuban lan pasamuan. Nanging prayoga kamangerteni luwih dhisik bab alasan genea para pendherek dalem Gusti kaiket pakon elik-elik. Para pendherek dalem kaiket pakon elik-elik amarga Allah Yang Rama ora ngersakake ana umat dalem tiba jroning dosa. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 18 ayat 15. Ing waosan dek wingi Gusti Yesus ngendikake menawa Allah Yang Rama ora ngersakake salah siji umat dalem ketriwal utawa ilang. Kaya mengkono ramaku ing swarga ora ngersakake sanadyan amung siji saka bocah-bocah iki ilang. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 18 ayat 14. Saka kene bisa kadudut telung perkara. Sepisan, elik-elik mujudake pratelan tresna asih, dudu pratelan sengit, apa meneh pratelan mungsuhi. Wong tresna mono peduli, kepara malah berkorban. Kanthi mengkono, luput kepara malah dosa kanggo para pendherek dalem Gusti, rikala weruh sedulur sakapitayan mligine utawa pepadane umat manungsa sumrambahi luput nanging ora gelem elik-elik. Kuwi jenenge dosa tambuh utawa dosa ora cawe-cawe kanggo kabecikaning liyan. Kapindho, kanthi elik-elik para pendherek dalem Gusti mapakake karsa dalem Gusti alias bebener ing sakndhuwuring sakabehi. Iki wigati jalaran amung kersa dalem Gusti wae kang nekakake tentrem rahayu ing salumahing bumi iki. Tegese para pendherek dalem Gusti ora kepareng ngejarake kaluputan dumadi jalaran rasa sungkan utawa merga entuk bagian saka asil tumindak luput mau umpamane korupsi. Katelu, para pendherek dalem Gusti uga ora ngarepake ana sedulur liyane tiba jroning dosa. Tegese iman kapitayan mono uga ngemu sifat sosial reroyongan antara siji lan sijine padha elik-elik amrih ginayu kabecikan, karaharjan lan kamulyan bebarengan. Nanging rikala ana donya ora bisa dielikake, nangsip ing alam kalanggengan tembe wus dudu tanggung jawabe para pendherek dalem Gusti. Para tresna pelem kinasih cetha ya para sedulur, adhedhasar wawasan dina iki kita ditimbali elik-elik marang sapa wae mligine parang sedulur satunggal kapitayan kanggo elik-elik. Tegese meneng ora tumindak luput durung mesti bener. Luwih bener meneh sacara pribadi ora tumindak luput sarta sacara sosial njaga supaya wong liya uga ora tumindak luput. Kanthi mengkono ora gelem elik-elik sedulur kang luput ateges ora tresna. Ora gelem elik-elik sedulur kang luput malah kaanggep luput. Suwawi sami munjuk Gunjung aswa dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus
Saking paduka dinten menika kawula sinau kados pundi wigatosipun tresnani sesami. Tresnani sesami ateges tresnani diri pribadi ugi. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.